tafadhol. Bismillahirrahmanirrahim. Waman asbaha li umuri dunya hazinan faqad asbaha sakhitan 'ala Allah. Waman desapane wong ku asbaha iku tangi esuk sapa man. Dakola tegese manjing sapa man si sobah ing dalem wektu esuk. Wong wektu esuk li umuri dunya maring urusan dunya ku hazinan kok susah. Esuk tangis mikir utang, mikir ruwete dunya. Iku berarti fakot asbah. Monggo teman-teman dadi sapa manusa khiton wong sing ora seneng Allah ing atase Allah. Mun kabeh mlebu niki. Kok saya tangi turu sumpek mikir donya berarti sakhiton Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bedune. Mana ajaran kula guyu wis bener mun ajaran ngandel kula. Esuk tangi turu guyu. Kenapa kok guyu? Esuk jam bojo. Oleh cerita mbek guyu. Mergo nampi sumpek fakot asbaha sakhiton Allah. Jadi wong tangi turu kok susah perkara dunya, berarti dekne gendu ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula suwun sanget wis ana sampeyan ngaku murid kula, pokoke urip ku tau sak detik lah, pokoke tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampeyan sing diisin mbek pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampeyan mbek ngopi ra apa-apa. Nek senenge sampeyan mbek ndelok TV ra apa-apa. Tapi aja kok gambar iku jenenge seneng perkara gambar. Ora perkara pangeran. Dados niki kula nu sering niki mboten sombong niki tahadus bin nikmat. Kula nu sering ngekek santri 50.000 kadang 100.000. Nek wonten santri rada alim tak kei 300.000. Nek kandhani duwe iki haram kok nyaur utang. Mergo utang wis kakean dadi tetep ora cukup kok nyaur. Pokoke iki nggo ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Ben kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wis wong seneng kowe iku wong elek, dadi seneng ngenteni iku disuwap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy, napa? Suatu saat anak pangeran takok, kowe tau seneng jeneng itu. Nate Gusti. Nate kula lali napa-napa nate, pokoke nate napa? Seneng. Mergi kula niku isin tenan nggih. Kula nggih bolak-balik di masalah, tapi anggere susah iku isin mek pangeran. Isine iku kok sawangane iku pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Misalnya ke susah terus mikir, pangeran piye? Abu Rizal paringi sugih rugen kok melarat. Padahal cara sugih rugen luwih maslahat lho pangeran kok mbok warahi. Ya ora usah ngono, maslahate wis ngene iki. Pokoke maslahate wis ngene iki. Geleng-geleng nggih, pokoke kula suwun mbok pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Wis mupi carane. Sebenarnya aja maksiat. Ya sebenarnya aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi ketemu adik Anas bin Malik dia adik jenenge Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar ku pas dolanan manuk. Kita orang mriki kira-kira manuk bedet, niku manuk cilik. Mati, tuwangi sih ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki, "Cung kabare manuk empiye?" Ya Umar ma fa'alan ruhair masyhur. Tiap Nabi ketemu muni ya Umar ma fa'alan ruhair. Nabi nu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali, ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Somben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku umatku iku kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi kok wis bener. Oh, banter pol bener. Sing kedua sing ora bener. Waya beku nasiron azabi. Nak nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane Allah. Dadi nak dalu sungkeman mek pangeran nangis eling bisa. Jadi ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria. Mergo nek kowe sering nangis kesane iku ngeluh mbek kodok-kodok. Karena dewa guru malah perlu dobat no. Ketika Nabi ku pinter banget. Nak dhewean iku waya buku nasiron min khaufi adabi. Nak dhewean iku nangis mergo wedi adabi apa. Kok mau nak dhewean nak guyu malah
Ini penting kula aturaken karena Dewi Ibnu Abbas ketika ono santri-santri ning guyu terus ada yang protes karena kasratus dohki tumidul qalba kalau guyu kakean iku marai ati napa mati. Itu kabeh ulama nafsir iku guyu ning umurid dunia. Tapi nak guyu ning mergo puas aturane Allah niku malah dadi wali. Niku masyhur Nabi nate khutbah mimbare niku kan saking kayu sing boten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah saking senenge Nabi itu ya tama yalu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan wasimalan kon critane. Dunya ku kaya pangeran. Sok ben langit itu sak menit sih. Nabi yo nyontok nang ngene. Langit di depan kekuasaane Allah mu ala zih. Wal ardi ala zih. Wal bahri ala zih. Nabi ku yatama yalu yaminan wasiman. Sampai saya nesop awal termasuk Ibnu Martirta niku udah mulai mundur. Wah, tidak rubah perkara. Sahabat itu orang kacau nih. Semenang Nabi sampai hatta nakula laitahu sakitun bi Rasulillah. Nek terus-terus no mimbar iki. Di pangeran ora seneng ana wong nyifati Allah kok dingin. Wong kowe nyifati duwe semangat to nyifati pangeran dingin. Wah, enak mobil seri baru, HP seri baru. Nyifati wae kemrocok ngono. Bar nyifati pangeran kok dingin. Itu kan geblek tenan. Mulane aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati donya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nah wali ku ora ngono, nek nyifati hukume Allah semangat. Yes, napa? Semangat. Saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang sampai sahabat sing iso awal muni asa kitun huwa bi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubuh mergo Nabi goyangin nemen. Nah mimbar sakniki kan kokoh-kokoh to. Kok tipe kaya apa wis gak masalah. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur itu ada seorang mubalek di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirin Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali dan satu-satunya Amirin Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubalek pidato di masjid nyritani neraka. Neraka pawana. Wis wong dilebokno neraka ora bakal metu. Neraka critane seru. Dahsyat. Neraka itu apa? Dahsyat. Wah. Sayyidina Ali diparani. Lereni oleh mubidato. Atak jisu anwasi makhlukin misku. Nyifati padha makhluke gegere ngono. Kena nyifati sing geger, nyifati sing gawe neraka. Mesti nyifati neraka kok nganti dahsyat, gak ana sing iso lolos. Sing dahsyat iku pangeran, neraka tetep makhluk. Nyifati makhluke kok gegere ngono. Artinya kita ini biasa saja melihat neraka. Mlebu wae. Sampai metu ya metu, sampai terus ya. Terus biasa wae. Karena neraka saya kira bedai. Ben sekali-kali ngaji be wong alim. Cek waras kula. Saya kira bedai. Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Kos neraka hebate ngono sing desain sapa? Allah. Neraka itu punya sandi yang insyaallah kita semua ini enggak masalah masuk neraka. Dulu ki kudu iman wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman. Wis yakin kan wis pede banget. Mergo pangeran niku ngilani kita ngoten niku. Kalla saufa summa kalla terus kalla lau ta'lamuna terus malah pas latarun al-jahim pas ilmune tok ilmu al-yakin pas wayahe latarun al-jahim wis wayahe mlebu apa neraka. Begini maksud kula ngeten nggih sampean kudu yakin mek kula niki dawuhe Nabi neraka sing koyok ngono dahsate kula baleni malih neraka sing koyok ngono dahsate jarene iso ngobong dan rokoi kulama nadijat juluduhum badalnahum juludan khairaha liyadzukul adab. Kulit wis sisat diganti meneh pun kuwabe liyadzukul adab. Suarane pol neraka. Tapi niku kangge tiyang kafir. Tiyang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi wa innan nar lam takul asar sujud. Sebagian riwayat wa inna wa ta'ala harraman nar an takula asar sujud. Wis kudu iman ra ora carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan asar sujud. Wes kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngomong, lha kok nyifati neraka gegere ngono wong neraka dhewe ora wani mangan asaros. Kene dhewe ra ro. Misale Mustofa ora iso bayang wis kecemplung,
Jebule bathuke ku ora kobong. Lah anake ra iso bayangno dibuktekno pangeran kobong pisan. Wong anak jajoni abdi. Aku ora tau bayangno bener ora krana sombong pangeran ku anut done kawulane. Nek ora bayangno ora usah mlebu. Lah wis bayangno ya. Mlebu ae kadung donem. Donem mlebu. Eleng-eleng ya. Iku jelas hadis sok delok teng Bukhari teng Muslim. Wa inna wa ta'ala harraman naro an ta'kulu athar sujud. Sebagai riwayat wa inna naro lam ta'kul athar sujud. Neraka iku ora iso mangan athar. Nah terus Imam Nawawi sekarang Majmu' mensarai. Asari sujud itu rata-rata terenjakan batuk. Mergo si mahum fi wujuhihim min asari sujud. Orang tuh kalau sering sujud pasti ada alamat di batuk. Sarokulo mulai dhisik ulama maknane alamat ku nur. Nur ya, pokoknya nur. Nur itu ya ora ireng-ireng ke sarah kula. Soale pokoke ngono. Nah, tapi misalnya ana sing ireng-ireng ya luwih meyakinkan dibanding kowe wis gak meyakinkan. Iku tau sujud ta ora potongane ya. Kalau cara kula dadi wong peke dreng ki Mustofa ora ngecap wae sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ngono iku. Kira sujud petek ora. Ora sah ora petek. Ndak artinya gini loh, apapun hebatin rokok, kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah teng neraka. Gini kok ora doyan asar sujud. Lah coba asar sujud dari Imam Nawawi umume ulama darani mau bathuk tok. Mergo sing disebut ning Quran fi mahum fi wujuhim kan disebut wujuh itu ada asari sujud Pak. Terus dari Imam Nawawi wa arju ayyakuna dzalika sab'ata adha kama warada fi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi muga-muga ya anggota pitu. Piye-piye syarat saya sujud nganggo anggota pitu yaiku bathuk, epek-epek loro, dengkul loro, telapakan loro. Lah saiki kan mudah pitu. Padahal nak pangeran nyiksa misale telapakan tangan rakan sing digo sujud. Gak kena neraka. Engko kan Said mari basa Jawa malah ro iki jenenge Said. Nah iki abot apa mesti jenenge? Lengan ya. Lengane protes Gusti, epek-epek ora iso sujud tanpa kulo topan mboten fair. Mboten fair nek epek-epek anyep kulo panas. Dhewe kulo penopang. Kan iso panjang. Engko gulu yo terus dadak puter cakut. Wong sakti sujud dadi wonten gulu. Wis bola kok kaya ngono. Tapi kok ora ono hadise pokoke. Pokoke ana hadise iku neraka ora doyan asar sujud. Apa lho? Nggih, neraka ora doyan. Kowe kudu iman. Sembo asar sujud mbok sing bathuk tok mbok anggota. Terus ana ulama sufi nasiri asar sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa seneng ngenyek wong mukmin. Karena normalis sholat itu tanha anil fahsyai wal munkar. Jadi asar itu kan bisa kayak di Quran. Mau sampean ngandel kula sementara, nganti kok ora buktine latarawun nal jahim. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnatu ada istilah wanat tubuh ma qaddamu wa asarum. Ya tengene Yasin apa wanat tubuh ma qaddamu wa asarum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar. Asar itu labet. Labet itu bekas. Bekas itu maknanya nak ning perilaku itu sunnah, petilasan. Atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumin kiamah. Misalnya begini. Ini rungokno ya. Saya misalnya di bapak hafal Quran terus mulang santri sing ra di dhuwit ora iso salam template wae kiai dadi mulang ikhlas rasa kompensasi. Akhirnya saya malu pokoke mulang rasa arep-arep dikei dhuwit. Kalau kita berhasil mengasarkan begini, berarti kok angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetap di rumah pangeran. Tapi sekali ke di asar baru, ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu. Muridnya ya pikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge diwatak ngono bareng, berarti terus panjang. Nah, mulane ketika Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Masyhur tengene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane.
Aja kok mati dosane ra mati. Misalnya kowe sing gawe pergemuan, kowe mati, tapi kan iku jek aktif. Mergo kowe pendiri penggermuan. Jadi lokalisasi itu sing gawe kowe mati, kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki, yo dosa terus ila yaumil kiamat. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi bejane wong mati, sak dosane yo mati. Mau istilahnya tidak para pendiri mau, tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau yang pendiri-pendiri wau iku abot. Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane kena dadi Islam liberal lawan nulis buku. Iso wae tua tobat dadi Islam khusyuk, tapi bukumu logika liberal kadung kok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kowe tua wis tobat. Kowe mati tapi dosa gak mati. Mulai kan ngarang buku kan bahaya iku. Mergo dene ngarang buku keliru dene mati. Bukune cek dino. Jadi ya paham ya. Iku juga termasuk wanat tubuh maqaddamu wasar. Begitu juga ning barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean seneng pangeran tenanan, terus sampean tanam ning anak ning murid. Ya bodoh, akan saya dapat ganjaran ila yaumil kiamah. Itu kan sama diulang 2 kali oleh Nabi. Man sanna sunnatan hasanatan yafalahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil kiamah. Tapi ya sama wa man sanna sunnatan sayyatan fa ali wisruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Lah itu jenenge wanat tubuh maqaddamu wa atharu. Dosa iku yo ditulis lan sak bekase. Amal apik yo ditulis lan sak bekase. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Ya terus pokoknya Nabi ngendikan nar iku ora doyan asar sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrem gini. Ora doyane iku jajal apa min awalil amri ra doyan? Muga-muga min awalil amri ra doyan. Dadi bareng neraka roh kowe, terus kowe tahu sujud makmum Mustafa. Oh, Gusti tahu sujud, mboten doyan kok ampun mriki. Wah, bejo nang iki. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong mukmin sing kakean dosa iku ya mek neraka ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asari. Lane adinu ar-riwayah, ya agama iku riwayat. Nak Nabi ngendikan neraka lamangan asar sujud, iku kudu yakin neraka lan takul asar sujud. Mbok piye carane kita harus? Penting kowe ngekek-ngekekno sujud ning pengira. Lane wonten Syarifah iku alim jenenge Syarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iki sing dicritakno kitab Masyarur Rawi. Ini nak ndonga ngeten, ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat la ilaha akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha kok diopo. Lah ya kowe iso mbayangno makhluk ora sopan mbek pengiran. Lah yo kalimat la ilaha kok di. Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Saking beliau yakin kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ora doyan. Neraka iku makhluk, Allah iku khalik. Kok iso makhluk doyan sing berbau khalik? Kok doyan? Cek oleh ra sopan. Normale ngono. Wis kudu yakin nang wong iman sing neraka ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lha iku masalah. Akhirnya ulama bakat husnul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah neraka ora doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada kulhu, ada kalamu. Salah sak goblok lagi sampean di sampean kan ana kalamu, tigae kulhu lah. Wani neraka mangan kalamu. Ndak berani. Ini penting ngaji gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didhawuhna ulama. Yo ora iso kan neraka mangan asari sujud kula bayangno lan neraka ora wani. Coba saiki neraka dasare ngono iku lak mergo digawe pangeran. Saiki sing gawe diaturan jong kowe aja doyan. Wong sing tau sujud. Lah ya ora doyan selawase mulai awal. Apa ora doyan ngelem tapi doyan ngicipi. Ketoke sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu. Nah. Tapi nek ngicipi tok kan sesuk dilebah ngersuwi-suwi ra doyan kan. Ora duan suwe ra dilepeh-lepeh kan yo nek kan yo lara dhewe. Mulane kudu yakin nek ra doyan pahit suwe kan dilepeh.
Lah mulane cara kula yakin yakin nek wong mukmin mlebu neraka entah kapanpun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan. Piye dawuh Nabi kudu iman wa innan nar lam takul asar sujud. Bagian riwayat luwih ekstrem wa inna wa ta'ala harrama 'alan nari an takula asar sujud. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Mari kula suwun nak sujud itu sing tenanan wis dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mun anjenengan ngandel kula, anggere sujud nggih kudu yakin waktari. Wes sampe fase kelah. Kowe ora usah ngaku fase, aku wis ero. Kadang santriku ya bebo tawaduk tapi ujug. Wong faseke terkenal ning arep iki kiai kula nundang fase. Wis ero. Iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fasek matur kiai sawangane tawaduk mbakmu faseke terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Kondoan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin, wong faseke wis masyhur. Ada di maklumatmu. Paham ya? Ya ini padha wae ra usah ngandani padha wae nang ngono biasa wae. Piye-piye ukuran nggone Quran iki somben iki, ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsyar mung sitok. Wa id auna ila sujudi fala yastati'un khosyiatan absaruhum tarhaquhum. Jadi somben ning ora-ora mahsyar ono tes-tesan. Rukun sujud. Iku nak zaman ning donya rukun sujud tidak ikhlas. Pas sujud ku dekne koyo blabak. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tau sujud ikhlas pokoke tau sujud ikhlas. Niku mboten kejengkan, iki saged sujud. Mun nang dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tes-tesane iku fala ya tadi. Jadi tidak sujud dekne gak mampu. Mane latihan mulai saiki. Latihan napa? Peragaan napa? Sujud tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Wong saiki salat kok yoga. Fungsi sujud dari perada mbok kono lah wong ngalir rodara terus. Aku ya sumpek. Ape engkar iku aku yakin salat itu gaweane pangeran mesti hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan. Tapi percaya kok fungsine salat kok senam yoga. Lalu kok agar takoki tentang fungsi salat sing diomongno pengarang iki penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene-ngene. Cara jenengan setuju to ora? Aku wong alim ora biasa plang-plang kaya ngene. Nak kowe ora percaya, berarti kowe ora yakin nak barang diperintahno Allah mengandung hikmah duniawi dan ukhrawi. Dari segi itu kita percaya. Tapi kowe nak percaya keakan-akan salat itu fungsinya kaya senam yoga, yaiku fungsinya kesih. Kowe rido salat mau fungsinya kaya senam yoga, di peragangan iki opo-opo. Aku yo bingung menawa pasti peragan. Yo wonten ono seminar ya bayar. Lho kok nate teko, wong kula nu peneliti teko. Wah, wong alim diomong ini bingung kabeh. Tapi kalau setujune ben wong ora nek digawe pangeran ono hikmah. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo ya koyo yoga kan koyo. Kita tahu senam yoga. Kowe kuno ora. Olahragane dekne masakno bojone ora inalillah wa inna ilaihi raji'un. Ketika yakin ya. Mulane kadang-kadang itu ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang itu ora kok nak ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate kadang-kadang anut. Nah ilmu zahire ya anut setiap saat boten napa-napa. Nah cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal khata mastatu yaqinan itu masyhur. Ngendikan makanya semua toriko itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan andai kan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. Lauku sifal khoto umatatu yakina. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa kok tidak tambah? Karena logikanya Siti Ali fa inna rabba wahid wa dunya biyadillah wal akhirah biyadillah. Ar-rabbu wahid. So ben trenene akhirat padha. An-nar makhluqah wal jannah ya makhluqah. Wa siwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia, Allah khalik, kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur kita musakhkhar. Setelah di surga pun, setelah di neraka pun, Allah musakhir yang ngatur, neraka musakhkhar. Surga musakhkhar. Mulane kula ndarani Mu'tazilah yen goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati ku finish.
Mergo nak wis ning akhirat ku fini. Dadi ra iso wong lebokno rugen ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nak wis mati amale entek. Lha iku bener nak amal yo entek, blok-blok wis mati ora iso amal, wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmat Allah ora iso entek, blok-blok rahmat Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok, ora usah mati setruk wae wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku karo Mu'tazilah tak neraka. Lu nak ngamal entek karuan mati kok kon iso amal. Lu cah cilik ya ora, tapi nak rahmate Allah la tangqatiu, ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat itu sik pangeran ta ora ayo jawab. Apa nak Allah ning akhirat tuh berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani gedaran ngono, kafir. Mulai berarti dina alif fa inna rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabb wahid. Lha kok ning akhirat tambah imanem tambah coba ning akhirat imanem kok. Kowe sok ben nek ning akhirat darane Allah Rabbun kan? Darane swarga. Makhluk. Bedanya apa zaman ning dunya? Sami, malah Sayyidina Ali kan lauki sifal kotok mastatu yakinan. Mbok sok ben ning akhirat lah iman kurang tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lama ada wong ora yakin syafaat itu saking gobloke wong susahnya apa? Iya kita amal kita selesai wong wis ra iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tangqodi wala tasna wala kada wa kada. Rahmat Allah tetap abadan. Enggak bisa. Mulane iki kudu yakin neraka Allah kok aja selawase, mau diterusno tenan mbek pangeran. Ki yakin nak rahmat Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama, kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Nah, ulama ra salah. Ahli ibadah dene khusyuk ra tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran. Cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ra tau maksiat, ra tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis ning swarga 80 tahun. Protes dene. Katanya swarga selawase Gusti. Ya jarimu krana ngamal. Nah krana ngamal 80 tahun di swargane 80 tahun. Sing selawase iku rahmatku. Nah ngamal terbas. Nuwangis. Nggih pun Gusti, sakniki kula yakin Gusti swarga ngrahmati jenengan. Jare pengen aku kecewa neraka wis. Aku kecewa neraka wis. Piye gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita. Kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun. 80 tahun aja dikurangi rugen masa kubur pacaran terus di sini. Terus tua-tua khusus kadung utangnya akeh. Ora kan mas bulet. Coba ayo cilik ora apa-apa kan yo. Puber pacaran ya. Terus omah-omah nelantara bojo anak. Wis dosa tok iki. Pas tuwa khusuk utange kadung akeh. Nyaur sak kangelan. Wong utange bojo yo utange anak. Pas sampai tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misalnya kowe zaman nom mesti iso sujud metek tenan. Wis tuwek metek kowe ra iso. Artinya 80 tahun dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kenai berang tahun kan, kayak ngamal kira-kira sapa pangeran. Ono 2 tahun. Lha ngono kok ape bojo mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok yo wong mikir. Lah saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah. Dari alasane cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ra cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo kiai sering dibantah. Kan enggak lucu, seorang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Jadi kalau enggak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra ngono iku sapa lek jog aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya opo? Kudu kerja. Saiki misale kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ono sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kowe hasil kerja dikeki wong akeh ndi. Kata dikeki wong, lha ora gak kok kerjamu. Ya toh. Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Berhubung rahmat Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki. Kok sampean utange akeh kasus akeh kok urip. Prestasimu mek rahmat Allah akeh iki. Wae wong itu sepakat di bojo sing mapan, aja di bojo ra jelas.
Wes kok dae ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora apa. Mergo rahmate Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane di bojo ku sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafak kan ambek bojo. Mergo rahmate Allah. Wah, kula sering. Wah, kula doa duwe santri di keadaan wali murid ya kadang ya kurang ajar. Gus anak kula niku jenengan bilane bojo kok sing jelas. Sampe ra jelas kok boleh mantu jelas. Oleh kurang ajar dekne ra jelas kok yo mantu apa. Lha tak apa jenengan urip jelas modho ra jelas ya. Biasa mesti mesti jelas rahmate pangeran. Liyane iku mboten. Lah Kanjeng Nabi es nabi nang ngendikan ngoten nggih. Tapi aja diblinger kok kaya kasusé Pak Quraisy siap wingi. Nabi kan nate ngendikan, "Cung layat hula hadukum al jannata bi amalikum." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala aku pun demikian. Terus Nabi nerusnya wa illa ayyataghammadan ya wa bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kuwe bercak-bercak kaya puber tau tang ra nyaur tau kok tau. Di masjid kadang tinggo. Lah ora tinggo piye misale rugen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, kah masjid tak wis kekno bisa roe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal piye? Wong ngamale niate nek masjid, boleh dikene kowe mergo mubal. Kowe wis sering takok pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kekno balik asal ta ora. Tak jawab ansal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok nari tonggo-tonggo. Ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal ta haram. Engko nak ketemu pangeran ora bisa jawab. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye Rahman Rahim ngadepi ku luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot tapi. Lho iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur riba atau insorofalil masjid. Misale amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rivalil masjid. Dadi nak dhuwit kas masjid digo balik ra oleh wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi orang ulama cerita modern, masjid wa masolihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi ini rodok sekuler, ulama sing rodok ngene iki rodok sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak ganggu kas masjid itu terus door to door ngeruang parani 10.000, 20.000. Kan malah karo-karuan. Mulane tak omong iki ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran harus cinta ngejauh. Jadi aku kedel, aku pangeran piye pangeran lu api ati bangku kue, dadi aku. Lu masyhur Sufyan Ats-Tsauri ku sampai kapundhut nggih guyonan ngono. Muga sing ngisap aku gak bapakku. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negara Ikhya itu ora madzhab al-arba'ah tapi madzhab al-khamsah. Ikhya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa as-Tsauri tapi ila annahu indarusa tapi ini sudah habis karena enggak mudawwan enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah aku jangan. Nah pangeran itu api. Aku mulai cilik sering salah itu keimanan. Ya bapakku kadang aku salah itu rasa keimanan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus, hal hasab wa huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Dari kurang ajar Arabi terlebih. Ketika tadi hisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, lah binafsi. Allah menghisab dengan diri aja. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak, bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musa wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat kok musa wong dhaif ngono ae. Bagus lah itu dari kamane. Tapi apa kata Nabi mesti kowe nak upen wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dekne guyu.
Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fa'inal karim idza ra'a zallatan ya'fuan. Karena wong sing lomo sing apian nek ora kesalahan niku anane kepengin nyepuro. Kok Allah iku karim, terutama karim nggih gampang. Sempurna hisab binafsihi. Cocok. Nah kula yo ngono. Kula kok ketemu wong pekeh perkara dhuwit go salam templek mbek balik oh gege so pasul mata. Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka duwe sakmono. Jadi ngadepi pangeran itu luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita yen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku bersuara pangeran gak gampang disuruh pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Adine yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari kajian Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, ini ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma guyune ra kaya kita. Allah di tangan ben di tangan, tangane ra kaya kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawa. Karena kalau ditakwil ketelen nakwil. Ayo jajal kiai sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, Wahabi berarti. Wahabi baru. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran, ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran, wa alqaitu 'alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Wa litusna'a lan supaya digawe sira ala ini ben nyenengno mripatku. Saat aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula tentang sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho, nek Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul bil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwa hi fauqa aidi. Paham ya? Misalnya wasama abanainaha bi aidi. Nah, nama mana dia wasama aling langit banaina bangun ingsun ing sama bi aidi. Mana ni aidi no? Nah. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang ngarah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan itu juga meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Masa Mustafa sing jegoten tanganku kan yora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya.
Kan tangan kirine. Kan yo kasusé ku yo ora kok terus tangan kan yo ora. Manane orang yang sering disuruh. Paham nggih? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngene kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwih dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Oh, Anda kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa Sikang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, nyileh HP-ne kan tak gone SMS Mustafa. Nyileh kok jaluk, lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Hen nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife ma'abakoil aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ya. Mosok ape ngene, Hen aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah yo zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i sukhton. Kadang sebab waro'i kuwi malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digedingi. Lho critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Wis Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabuk iki waro'i sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi pangeran. Mergo logikane gampang ya, Fuad. Ini penting ya, tiang-tiang sing biasa waro'i. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku Jakarta. Kan mungkin Jakarta baleni meneh Wonokromo njupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma. Duwe kurma ku wis gak sungguh. Kita kudu husnudzon, nak pemilik itu wis murid itu wis gak peduli. Itu satu. Nomor 2 jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki saka wong. Nek kadang wong alim kudu tau njaluk. Senajan to aja sering ngiling-ngilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas iku motive ora waroki tapi sombong. Mau buta wong li. Umure bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep melarang njaluk. Lha itu duduk perkara nek njaluk iku didik, saling tanggung jawab. Nek ora njaluk, niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita darah jong jogeman jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Jong wae bangun pondok, wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi. Ya, tapi duduk perkaranya beda dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek seudoni, rumang samu donya sing lumo kuwe tok. Iku berarti ke darane wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok sudon wong sak donya. Jadi wong kudu mikir. Nah, kecuali duit 1 miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek sebab nak muhaqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek kan separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmene gek tak rokok iki tekek kok ijek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Sang rokok wae.
Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal wara'i suhton. Ana wara'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasap iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasap mergo suwudon. Yo nak sandale tak rido, nak gak rido. Lha bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko yo ana hukum adat kecuali sandal karfil, bopo andalan dak kok kotak kok mbok jupul kae iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ono ma'ruf sesuatu yang kenal. Mulane ning gone fikih ana bab mu'ato uli marido. Dadi nak jual beli, iku misale gen HP iki tak tuku tak juta. Oke Gus, terus jual beli nganggo sip. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning gone rugen. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro, Hen? 1000 Gus, bayar nek. Terus rugen kecangkeman. Lho mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan ning ngarepe kan. Yo. Ayo kok ono paedah jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa kowe? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya asa dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tambah sehon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulanya dari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum fi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sa'iril uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misale ki lagi rukun mbek rugen, gasap sandale kudu wani, tapi nek jenengan wah ojo kan iso diukur. Misale aku nganggo sandale rugen di sofa, PGA kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Dadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu adanya ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menjadi dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane iki biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun di dalam putri Bariro sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, "Innaha li Bariro wa hiya laha shadaqah." Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah. Karena Bariro itu cah dalam terus kadang Ansor sakake cah dalam Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Mbak Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama Nadal sampai sekarang karena dulu yang kangelan Rekno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu kalau sama dalam udah sering ngaji. Tapi apa jawabannya di iyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Bariro mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Iyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau tidak jadi yo kan yo misalnya rugen yo gedeng tenan, misalnya rugen yo teh aku, bariku rugen ning jeding. Sebab opo nang jeding suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Wes ubi ora rasa pamit udah tawar apa ubi. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing. Iku goblok aja nemen-nemen. Nah kecuali 10.000 duwe andalan ora oleh. Duwe hidup dan mati. Awaken duwe hidup dan iku ora oleh kok dipok tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Nah mu'ata itu yajri fi sa'iril uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misale kene Pak B. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misale kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayare kadang isuk Magelang. Apa meneh nak bis gak patas. Bayangno sira patas. Ke numpak kok Giwangan. Kula sering ngiriyen numpak ke Giwangan. Kok Giwangan bene Semarang. Kadang ditarik ku semeh tok secang. Terus kowe numpak ke Yogya secang ku gak sak apa nyileh apa piye aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyilehi kira bayar wonge ngamuk ayo. Nunut.
Kok kira-kira wong yo ngamuk. Lah iku sageme ijarah mu'athah, napa ijarah? Dadi ana bek mu'athah ijarah. Artine maksude agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wong elas kondektor yo ngerti. Nah wong iki engko jajal misalnya kowe min awalin nafsi kodo. Pak, kita semarang tapi tak bayar. Bisa bam. Mesti siapa? Bisa apa? Kowe wong ora usah sok warok iso zuhud. Kulo sering ketemu warok iku kulo mboten ate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ke salam tok. Terus dia mau ngombeteh kok mau muni monggo. Bisa wae aku ora mrido. Sesuk muni, lah jenenge kiai mesti ridane. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fisaidil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athah di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi ini. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone mu'athah. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kudu akad-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tok kan darani kecangkeman. Kok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kulo nate tasarang dolan teng kula nate kontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, dene sanggup 50.000 rumah santu bakso 70, walhasil jajan numpapan tak 70.000 moron kosokan kukus untuk arto. Piro 20.000 gara-gara apa? Lah umur kok dene PD kok sane 50.000 sebuah ki. Cuma jajan numpapan tak 70.000. Ah, repot. Dadi eling-eling nggih. Bolehnya mu'athah itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fakis, kerugian yang dulu. Gini tuh misalnya kalau Mustafa nggak tak sandari rugen, yang kau ini akrab. Juli saya kibis gede, wah sem, kan salah juga. Kayak gue lebih bujumu, pas rukun kan waktu ya waktu mas kamu, baru dimulai gue jemput dua bujumu, perawat rukun, kayak bilang, wah salah juga. Kan ya lucu, bujumu main pamit terus kan yo, lucu. Paham itu hebatnya Sarah. Hebatnya Sarah itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai sehor. Tapi kalau sudah mu'athah ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antara minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya ning warung wis gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Bae mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2.000. Nah, mulai masalah kan bae narife fauqa tamanil misli biasane 2.000 berhubung wong monco dikentel 5.000. Utawa bae sing kecewa, misale ada rugen gak di duit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, kita goreng 5. Es teh jebule Bu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule teh akeh muni. Utang, lha iku kasus yen. Nah utang kudu jawab di depan. Perkarane paham yo. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso wae mustari ngrugekno bae. Mulane muen nyontokno kaman istaro muajalan tapi dengan gaya halal niku haram. Jadi misalnya ke warung, kok kira-kira utang kok gaya wong bayar kenceng. Maksudnya akhlaknya sing apik.
Wong ape utang kok ningkrang. Pak, ngombe. Mangan, Pak, iwake ayam. Wah, jebule terakhir. Wah. Tak utang sing sopan. Ngapunten, Pak, kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi saya mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan doh. Tapi nak halan yo mletela lah. Wong mlete arang-arang kaya ora oleh. Kalau nate ngandani tiang api-api dibantah. Jadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan nak mlete mulya, awak dhewe ra mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo, temperamental. Nak tukaran mbek tiang betul benduk. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani, mbek kula hormat. Kan nak tukaran rasa go benduk, ngono iku mari wong wedi. Ya jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go benduk wong wedi. Awak. Dari awak wong awak nek go benduk wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Dari alasan jenengan wong alim Gus rasa go benduk wong wis wedi. Lah kula. Wah, bingung. Akhirnya terakhir, yo tapi tidur aja bedo kayu-kayu. Gede beda tajam ambil. Saya kira serba kayu, tapi sementing tak kandani. Kadang-kadang orang awam ya masuk akal. Kulon mago gara-gara di pengalaman itu, ada putra kiai besar, ono santri itu nih pondok itu nak di loroi wong misalnya turu kok keinjek nungang. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan. Kok ide ngono kok muring-muring. Jawabe malah ngene. Jenengan Gus anggere wong wis sopan. Dadi kudu sopan karo wong liya. Aku ora ora rasane disopan. Dadi kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roken, katokan cekar, kambenan, rokokan kalau gitu. Sebagian ning ngene iku rasa berlor. Ngono ku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak kambenan kan yo. Deloki wong liwat. Sewenang ngono. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Lah mboten marung, sering nak teng ofis, sering mampal-mampal, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Terus kondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali ngomong kok penak. Kiai isu-isu cek wiridan bariku nyemak santri-santri iku lagi turu ngopi rokokan kok penak dadi kaulan. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep suatu lan nek arep opo. Ya ben marung. Benita itu ning donya wae muga-muga rahmate pengiran. Jadi kalau nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bulet itu sabar. Bagi abe alim ra alim, bagi abe sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane be opo ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno tak desa. Bariku mulai kan. Ora usah komentar ini hidup gak tertib, hidup gak sehat. Kowe urip sehat mergo di tabungan kuwi ora di tabungan. Kowe kiai salam temple akeh iku ora ono salam. Kowe wis barno wae. Sanggepe warahmati wasiat kulase. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulang, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. Kok ben ra kena hisab wong apa? Lho, lali ora kena hisab. Seperti naga kowe tenanan. Lah mesti aku sahur. Lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya, dadi suwun wis pokoke urip sing gampang nggih, ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali susah, ora ge gampang donya malah fakot asbaha sakiton
ala wa. Dadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala wa. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Wah mulai sakniki kula suwun, kowe nate urus seneng ngopi ya ngopi. Nah, saya menghindari bojo, menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Dibangun esuk-esuk tegang ya. Metu. Karena menghindari konflik itu ibadah ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ono ulama sing itu jenenge dari tanggung jawab. Masuk ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mirip sangka bojo wae bojo kan ngene tanggung jawab. Ngindari tanggung jawab kan adeke di dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetap raja duit kan loh. Nah artinya potensinya kan mau konflik kan? Nah, dari konflik itu ibadah. Mana kalau seneng, nah papa itu esok ngopi seneng. Kalau sering tak takut, lek, nah esok kok ngopi lek, gak tiga ada bujuk, tiga ada, tapi lanjut kurang dua. Kalau seneng itu ngawal. Nah, nek warung gak, Gus. Pembeli adalah raja. Aku pola akal ambek wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dene jujur. Iki jujur. Nengan wong alim terus anggo bedhos dihormati lah. Tapi ojo tiru iku. Ada tiru juga gak bener, tapi ya solusi supaya wibawa. Ya. Tapi nak beda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna uti maknane ngene, man disapane wong hajina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti fakot kok tiba. Monggo teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wae ing atase. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rido be Allah. Ya Allah ukuran sak temne man kulam yardo berarti rido sapa man dikodo ilahi kelawan kodoe Allah. Walam yasur lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan apa yang nglawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe ku happy, ya butuhe napa? Happy lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Wes ngandel kula niku ulama, mun ajaran ngandel kula. Wes sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Mane kula seneng guyon niku ya tak ilmoni. Jane kula nggih ngerti lah nek kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmat Allah jembar. Malah aku dituduh dari sing mateni ngawur. Saya nak dhewe. Oh, digawe solusi malah ra paham. Liana ukuran satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man dikodo ilah lan kodoe Allah. Walam yasudan berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man biqadarihi kelawan kodok kodare Allah. Kabeh wis kepesden Allah. Li ana kulama krana sak temene sakabehane perkara waku akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku farwa mengko tema kabeh biqada ilah iku kabeh lan kodoe Allah wa qadarihi lan kodare Mane dawuh pengenan apa ma asoba mi musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfuz likai la tafrahu bima atakum. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong uripe bodho ilmu wae ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Ya pokoke tujuane Allah iki napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la tasau alama fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditakdir alim lomo sugih gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya.
Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Semalah luwih apa? Luwih gaya. Dadi kula iku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iya anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Ngono ae. Kena kepen GR Gus Ba iku statusé khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makdum. Tapi ya untuk dunia terbalik mau. Khodime alim makdume. Lah iku sing perkara kasus e. Sok khodime alim makdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Jadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun sampean ra usah anut wong sing berlebihan. Nata ati ku angel boten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Yen iku ilaman atawa bi qalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga piye wong mok trimo dikai, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditetir bodoh, itu ya kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh itu. Malah dawuh pangeran likai la taksau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe. Sing mulya wala tafrahu bima atakum. Ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah damel napa kodok. Mulane rata-rata tiyang-tiyang alim sing alim alamah diuripi kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula nasine seneng salaman Kang, cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucuk, kan terus dadi repot kan. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud iku nek ana santri nyucuk to derekne ora seneng. Masyhur dhewe. Zillatan litafe wa fitnatan lil maqbu. Kowe kadung ino nyucuk aku nek ora iso nata ati dadi ujug usom. Makanya kula niku kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepakan kasil salaman loro lah, agak-agak niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Ya salaman itu sunat. Tapi kira usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatnan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujug mergo GR didek. Makanya Abdul bin Mas'ud itu nota ati nek ana santri derekno dekne ruku kowe miriyo. Kalau sering nggak tangi rumah, dia ngebis pemandangan di Iwono, di Piambaan, di sering. Yang padi, biasa, Piambaan. Kalau dia sering di daerah santri. Kadang nggak mulang sarang di supir, berderet. Kadang-kadang ya mulio, kadang ngebis. Ini biasa malah. Tujuannya tadi, kalau nggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim, mulio dunia, mulio. Akhirnya saya ulang lagi. Kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terus rajin duit, lu ngebis, nggak pernah punya mobil, nggak pernah punya uang. Nanti tentang sunnatullah, nak wong alim, mulio dunia. Akhirnya. Tapi nak kue terlalu mulia ning donya nanti menjadi bahaya. Bisa ujug kowe menungso ati molak malih. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan litabe wa fitnatan lil mattu. Sing anut kadung ino mergo samina wa ato. Nah sing dinut nak potensi dadi ujug. Taruh saja gini contoh ujug. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Sen kok dalu baturi aku. Nggih Gus, wis meninggal tenan Ruhin meninggal. Ternyata ibu bojone lara utawa anake lara. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misale. Dan itu penting. Satu-satu hiburan deh itu. Ternyata begitu Ruhin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi ora roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra hormati. Di kompor semuniyo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub nganggep kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor 1 ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk Gus ngapunten. Ibu balik Ruhin bodoni kula masa ora tahu ora balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula boten saged baturi jenengan. Kula ora tahu. Apa anu aku ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah, aku dibaturi ora penting. Rugen ngurusi keluarga nih, penting. Ya sudah selesai, nggak ada apa. Malah itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah, wong alim ku mulya dunya.
Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kulo biasa, betul mobil, betul penderek gitu sering. Sangu 1 juta gitu sering. Sangu 20.000 gitu. Wis pokoke tahu kabeh tak lakon. Ini mau pokoknya latih gitu sampai umat Nabi jadi zillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok monggo. Rokok santri melayu. Ibu ono sitok bariku disumpah ya Allah. Ya ono sing kaya ngono. Iku yo halal gitu. Tapi ora pati toiban. Tapi rokok dhewe susah opo sih. Nah itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih, Bos. Ya semua syura kersa salaman itu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kersa salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Abdul Qadir Jilani kalau ngajar di kursi yang tinggi, karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa, kita sama, setara. Nah, itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, afatul ilm, termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur, sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting. Sampai muridnya itu dia mau berkoran nuruti, padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau buhin bujine loro di nunggoni, gara-gara wedi terkenal aku nak ra dituruti ngamuk akhirnya Ruhin maksa baturi kula dengan segala resiko bojone padahal sebelumnya terlantar kata bapak parah to. Lah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya itu sampai zillatan litabek wa fitnatan lil maqsud. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek. Ya Al-Fatihah. Alhamdulillahil alamin ya rabbul alamin wa mablaghu ridha. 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 Alhamdulillahil alamin wa mablaghu ridha. Alhamdulillahil alamin wa mablaghu ridha zinanul arsy. Alhamdulillahil alamin wa mablaghu ridha zinanul arsy. Kira-kira